Fitri utawi zakat fitrah. Daliluha utawi iku utawi dalile sedekah fitrah, zakat fitrah wa fadluha lan keutamaane zakat fitrah. Ani Ibnu Abbasin radhiyallahu anhuma, saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Qala dawuh sinten Kanjeng Nabi. Farodo merdokno sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shadaqatal fitri ing zakat fitrah tuhrotan krana nyucikake lisaimi kanggone wong sing poso minal lagwi warrafas. Jadi dawuhe Kanjeng Kanjeng Nabi iku mewajibkan zakat fitrah sing tujuane kanggo nyucikno, kanggo mensucikan dirinya orang-orang yang berpuasa, kanggo ngresiki wong-wong sing do gelem poso. Ngresiki apane? Ngresiki dosane. Ya. Ngresiki dosane. Wa tu'matal lil masakin lan fungsine aweh mangan wong-wong miskin. Itu tujuannya zakat. Jadi ya kudu entek. Artinya zakat ya harus habis diserahkan kepada fakir miskin atau yang berhak menerima zakat. Wong tujuane wae aweh mangan wong miskin. Dadine ya fungsine ya dikekno wong miskin. Ya terus dikekno wong miskin supaya dosane awake dhewe iki resik. Zakat kok disisakno, lha iku ya gak oleh. Disisakno nggo bangun musala, nggo bangun masjid, nggo bangun madrasah, iku ya ora oleh. Zakat kok disisakno. Menurut mazhab Imam Syafi'i gak oleh. Jadi zakat disisakan, panitia mensisakan zakat mergo wis didumi rong prentil fakir miskin terus sisa dianggap sisa. Ku gak oleh, kudu dihabiskan. Umpama kok fakir miskin kok sak enteke zakat iku kok entuk 5 kresek, ya ora masalah. Wong tujuane wae aweh mangan wong miskin. Justru ketika awake dhewe iku apa iku jenenge mensisakan zakat untuk kepentingan masjid umpamane, untuk kepentingan musola umpamane, untuk kepentingan madrasah umpamane, justru itu malah gelakno atine fakir miskin, ngurangi kebahagiaane fakir miskin. Lha apa kok musola kok dipekno zakat? Apa lingkungan wis ora kelar bayar? Apa lingkungan wis gak kelar urunan? Kanggo dadani musola. Apa desa wis gak mampu urunan kanggo dadani masjid? Apa iku jenenge wali murid wis gak kuat urunan kanggo dadani madrasah? Kok sampai zakat disisakno kanggo pembangunan musola utawa masjid utawa madrasah. Jadi gak kena. Pokoknya nek ijono fakir miskin niku harus dihabiskan. Wong amil ae amil utawa sabilillah iku wae nek wonge sugih wae nek iso aja nampa zakat. Nah wonge sugih amil utawa sabilillah atau Ibnu Sabil sugih melakukan perjalanan jauh lah tapi sugih kok mbukeki kan. Oh, sabilillah sugih kok terus mbukeki lho kok.
Kecuali kalau sabilillahnya itu enggak mampu, miskin, diweneh. Kecuali ambilnya itu enggak mampu, lah iku kayak kena nampa, tapi nek amile sugih enggak usah. Amile sugih nak selama fakir miskin iku ijeh akeh maksude, akeh. Jakeh. Lah nek fakir miskin iki wis saithik ya ora masalah kan ngono, ora masalah, tapi tetap harus dihabiskan ngono. Senajan fakir miskin iki saithik. Dene zakat iku kudu dientekno. Bres, wong pancen tujuane kanggo fakir miskin. Tujuane kanggo fakir miskin kok. Ora zakat kok gak dientekno, keliru. Hukmuha utawi hukume zakat wa miqdaruha lan takerane zakat. Sedekatul fitri utawi zakat fitrah iku wajibatun wajib indal imama ini ing dalem menurut pendapatnya Imam loro Al-Hanafi wa Syafi'i. Jadi zakat fitrah itu hukumnya wajib menurut madhab Imam Syafi'i karo Imam Hanafi. Nah kita orang ahlu sunnah wal jamaah itu menggunakan madhab Imam Syafi'i. Jadi awake dhewe nganggo madhab Imam Syafi'i aja sing kena dipenak, aja dipek sing penak-penak tok. Wong madhab Imam Syafi'i terus disisakno yo gak kena, menurut Imam Syafi'i gak kena kan. Ya harus dihabiskan. Harus dihabiskan.